kowe iki sakjane buta yeksa saka ngendi? Lagi ngerti iki aku ngerti pawujudanmu. Lan lagi ngerti iki aku ngerti awakmu. Weh. Aduh. Aku ape matur iku ya bingung banget. Aku iki ngono sak temene. Buta yeksa sing sak temene. Aku yo isinan ngono. Iya. Duwe kekarepan opo? Nganti awakmu tekan kene iki, buta. Ngene lho. Sedulur. Aku lan kowe kira padha-padha yeksa butane. Ya padha urip-urip bareng-bareng ana ing negarane Sang Prabu Yeksa Buta. Aku iki ya ape njaluk pekerjaan ngono. Gawean. Iya. Yen pancen kowe kepengin nyambut gawe. Ngene. Kenalke, aku iki kang diarani Buta Punuk. Iya Kakang. Aku ngerti nek. Iki ngono awakmu iki sing jenenge Buta Punuk. Gedhe dhuwur dangah-dangah medeni bocah. Tapi ngene Kakang. Kepiye? Tugasku gaweanku iki apa nek pancen aku ketampa. Ngene. Kae ngertenono sak sisih lore lepen. Sak leseh lore kae. Ana salah sawijining pawongan kledrang-kledreng ngalor ngidul tanpa arah tanpa tujuan. Kanggo mbuktekke yen kuwi bener-bener kepengin gabung karo pasukane Sang Prabu Yeksa Buta kang kuwasa ana ing kene iki. Mula saka iku gawe mundur pawongan sing gawe kurang tentreme negara Yeksa Buta iki lan muga kowe iso nampa titahing Sang Prabu. Nek kaya ngono aku ya siap-siap wae Kakang. Aja meneh kok nggurak-nggurak pawongan kaya ngono bentukane. Iya, udah loh. Siap Kang. Di sana. Kepiye. Aja gawe gemen-gemen iki ngono kawasane. Isih wewengkone Sang Prabu. Aku ngono sak temene iki yo wis biasa teko kene kluyur-kluyuran. Iya, aku ngerti. Iki ngono aku kang diarani prajurit anyar utawa prajurit baru. Lan kekarepan apa kuwi iki kok teko kene iki? Lho, lajala. Mangatenono sira yo, Nger. Jenengmu sapa? Aku lho, sing diarani nganu bocah bagus dhewe, mbarik dhewe. Ya aku iki ngono salah suwijine punakawan. Yo, sing mbarik dhewe. Aku ora ngerti, aku ora duweni apa ta apa. Sing tak takokke jenengmu, sapa jenengmu? Aku. Yo, mangatenono. Aku kan diarani Bambang Bagong. Iya. Gong. Kepiye? Yen kowe pengen ora pecat nyawang saka ragamu, ya sing tak jaluk kanthi sing sak lilaing atimu. Minggat toh saka papan panggonan kene lan aja gawe bali maneh. Tenang Pak Buta. Piye? Aku piye yo? Aku iki nang kene iki ya bermain. Ya dolanan, tapinan. Aku iki gak sengaja papasan bertatap muka karo awakmu. Iya. Saiki iki kene iki dadi tutorialku. Ya, sapa wae sing ngambah ngancik ana ing kene kudune atas seijinku. Iya. Ngene yo. Aku kan durung ngerti sapa jenengmu.
Ya ngertiku ya buta pengingisan. Kurang ajar. Aku buat darani buta pengingisan. Lho, nyatane lho. Untukmu ngerti. Pating pengingis rangah-rangah koyok geraji. Lambemu gong. Jenengmu sapa? Weh. Kowe ngerti ana. Kepengen ngerti jenengku. Yo, tamat no. Aku yo gong sing diarani buta udel dawa bodong. Sangat to jenengku. Iki ngono udelmu? Iya. Jenengmu iki yo. Aku yo tak rungok-rungokne yo kudu nguyu, kudu ora. Mosok jenengmu udel bodong. Aja sembrono kok. Yen kowe gawe aku murka, iso pecat nyawamu saka ragamu. Ngene lho, sabar. Kepiye? Yen kowe kepengin ngerti digdayaning Bagong, salah sawijine putra niki lho Semar Sawangono. Kae iso ajur yen tak ngerteni kanggo ngilmuku. Ya, ayo kok. Sopo sing luwih digdaya aku apa kowe? Ya tentune ya mbok sapa? Lah iya dibuktekke kene. Siap. Ayo, aku apa kowe sing minggat ana ing papan kene.